Soroting pandam sumula amadangi jero pasar yan ngenani wadana remu-remu kelingan ngangrangan tobat aduh Kakang Prabu Andakadewa jebul tinemune adoh saka pangangen-angenku. Yayi Andakawati sing kok karepe adoh saka pangangen-angenmu piye? Nyatane utusan saka negara ujung segara bubaran mamut musuh Madyabala negara Ngastina. Apa ya bakal wurung akidam-idamanku gayuanku pengen dadi ratu ana negara Ngastina, aku pengen jejeke adil mapan negara Ngastina. Andakawati. Kakang Andakadewa piye? Kowe aja wasumelang. Yen pancen Wadyabala ujung segara kabeh padha kalah. Siadi lermna penggalihmu kakangmu Andakadewa aku sing saguh ngrangket Ratu Ngastina iki. Indriya mangung kandhuhan rimang lerlena tanpa hanin kowe sapa ngadlah ing madyaning dedalan Senopati Ngastina Basukarna aranku lah dalan tewas kebeneran ketemu Senopati Ngastina. Sapa jenengmu mau? Basukarna. Wah. Wis nate krungu kondangmu lagi pisan iki aku ketemu karo kowe. Sumurupa iki Nalendra ujung segara Prabu Andakadewa. Aku sing bakal nyuwun kelungguhan dampar keprabon negara Ngastina. Ya jagat ya Bathara Pangastura jagat. Oh, jebul Ratu ujung segara ki wujude kaya kebo ngono kuwi. Wujude kaya banteng duwe sungu kaya ngono kuwi. Kowe kuwi ora menungsa lumrah ning kuwi wujude peranganing siluman. Awake menungsa ndase banteng. Layak to layak jenenge Handaka. Handaka kuwi banteng. Dewa iki wis ngratoni banteng. Ono arep bedah negara Ngastina. Iki lho. Nerpati ngamangga ayono. Wah, kena sunguku tujes mudyar. Wah!
Ah, ah. Ayo antem mo. Oh. Hat. As. Hat. Ah. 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 Wah. Ah. Wah. Ayo kuwe Basuwarna. Nadyan tawa wujudanku banteng. Mung ngalahke dapur muranganti rong banyon. Iki dina senopati ngastu tak janjak. Prajurit Jung Segara iki kan Basuwarna boy pakunjaran.